iki piye karemu? Sampeyan dielekke kok ora kena. Sampeyan dikandhani ora kena. Malah ngunekke Semar ora mikir katentreman. Dasarmu apa? Semar tok anggap ora mikir katentreman. Hah? Arep kepiye? Wah, Ponokawan wani karo Werkudara. Ora metu njaba tak idak mutar nek kene. Oke, ayo metu njaba legane ati ayo. Jagat Dewa Bathara. Paman, wonten dawuh nggih. Dereng ngantos paripurna anggen kula metang babagan Gusti Prabu Mandura. Menika mboten pangling sowanipun Ponokawan Petruk kalian Bagong. Dik. Anten apa sore-sore kok dating jredil menika. Mongko anggere Petruk sowan menika jujur nggih ati kula tratapan. Jalaranipun Petruk menika Ponokawan nanging dugal kewarisan langkung-langkung beto Satpol PP wingking menika. Kula kok deg-degan. Paman Lenggah Prayogi, kula dangu Petruk sowanipun wigatos menapa? Inggih, kula sumanggaken nggih. Ponokawan. Sawise satata nggonmu ngadhep ngarsaning Sun Padhararja sapraptamu Ponokawan. Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing Lodoni Demawahing Tawang Towang. Menawi wonten lepat anggen kula ngabyantur ngersa maduka sinuwun Ngastina diagung pangaksami jer kula menika namung Ponokawan. Kula menika namung batur. Kirang tata krami kirang unggah-ungguh. Mila kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo Petruk, matur sembah nuwun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sandhap pepada paduka sinuwun Prabu Ngastina. Ndak tampa ora liwat pangestu Kutampanono. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda mawahana kabagyaning gesang kula. Amawahana katentremaning gesang kula sinuwun. Prayoga nunggunmu ngadhep Petruk. Sampun mboten kirang prayogi. Bagong Padhararja sapraptamu. Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing Lodoni Demawahing Tawang Towang linep mano tulak mano. Manu. Hah? Manu. Menawi lepatipun diagung pangaksa matur kula sinuwun. Tebah Siti Sekul. Wah iki. Yo Bagong. Ngaturaken bekti nggih sinuwun. Ya tak tampa pangestu Kutampanono. Ngaturaken bekti nggih sinuwun. Ya tak tampa pangestu Kutampanono. Kula cancang pucahing remi weni. Weni dumawahing wijang rumeketing Werdaya. Saestu ndadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan. Petruk Padhararja sapraptamu. Rekanapati wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa. Pangestu Kutampanono Petruk. Nggih sangat anggen kalung dadosaken jimat. Bagong Padhararja sapraptamu. Wilujeng pati sengkune bekti kula kunjuk. Iya Bagong pangestu Kutampanono. Nggih sangat anggen kalung dadosaken jimat. Gareng ora melu. Gareng plu. Mbaya dipresake modar mbok men. Nggo uripe melet-melet kok mresake sedulur. Bagong pancen. Oh, Petruk Kantong Bolong Padhararja sapraptamu Ponokawan. Pangestunipun Permbantuna wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa. Pangestu Kutampanono ya Petruk. Kula pundi nggo jimat paripin dayaning kasantosan. Ponokawan Bagong Padhararja sakradharana kowe iki ambune penguke ra jamak-jamak. Oh, ya ini kok ucul klambi. Ayo saka ngendi kowe ayo. Ayo. Keri. Setan kok keri. Kurang. Nganggo sandangan apik dikira le nyolong, dira le njupuk, ora nganggo sandangan dunek-unekke ora sopan. Kula nggih pun ngonten iki. Lah kok dadi kowe nganggo training, tata-tata mbok menawa perang. Waduh. Gayamu. Kowe ayo piye siap e. Mbok menawa ya des. Ya des ya. Basane kampungku nek gelut ya des. Oh, anyar meneh, anyar meneh. Petruk Padhararja. Lho. Ndara Werkudara? Iya.
Wo cocok, Gong. Wah, do nang kene. Mula ya digoleki. Ah iya. Wilujeng bekti kula, Den. Yo. Bagong Padhararja. Nggih, kok teng mriki ndengaren? Iya, Bagong. Sawetara wektu nang Ngastina. Wah, wis gek matur terus mumpung oknume ana. Oknum ki apa? Ora tau maca koran. Oknum sing digoleki maksude sing terdakwa. Oh, Gek matur. Apa sing dikendikake bapak mau? Petro, Wonten dawuh. eneng apa kowe sowan? Sepisan ngaturaken bekti kunjuk angka kalih. Sowan ngesanipun Sunan Prabu Duryudana menika boten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus. Boten kanthi kanyono-nyono, boten kanthi kejarak kedadak. Bapak niku kerawan Sinuwun Prabu Ndarawati. Bapakmu kerawan Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih. Sinuwun Prabu Ndarawati menika ngendikaken nek iki Semar ora melu-melu perkara iki mengko ndak kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan merga pengayomaning Pandhawa menika piyai loro sing dadi suwing para Pandhawa menika Sinuwun Ndarawati sing dadi pamonging para Pandhawa menika Semar Badranaya loro-lorone menika saged sinebut pamong menika pamomong lah nek sik dimong menika nedengipun mboten napa mboten manut nedengipun lagi rusak niku dadi kewajibane sing momong kudu dandan-dandan Rusak lire piye? Kabar sing ditampa Sinuwun Prabu Ndarawati, Ndara Werkudara lan Ndara Janaka menika nuwun sewu manunggal teng negara Ngastina, suwita karo pendhita anyar sing lenggah teng negara Ngastina. Malah sakmangke kula nyatakaken jebul pinanggipun Ndara Werkudara Ndara Janaka lenggah teng mriki lah. Nek ngoten cocok kali ngendikanipun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nuwun sewu. Suwitanipun Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka teng pendhita anyar menika kala wau miturut Sinuwun Prabu Ndarawati menika mboten dados penggalihanipun Sinuwun Prabu Ndarawati utawi mboten dados penggalihipun Sinuwun Kresna tegesipun Sinuwun Kresna menika mboten cocok. Mila lajeng ngendika kalih Bapak Semar. Kakang Semar, kowe utusan Petruk, Bagong utawa Gareng kon ning Ngastina kon nyatakake syukur bage dawuh karo anak-anakmu supaya mboyong kondur bendarane loro. Merga yen nganti iki mengko kebanjur tegese sing miradati kodrating jagat menika mboten namung para Kurawa mboten namung pendhita enggal lenggah wonten negaring Astina ning Pandhawa ya ngrajongi mergi Pandhawa mboten budidaya kondur dhateng negari Ngamarta utaminipun Ndara Werkudara kaliyan Ndara Janaka. Lah sowan rumangsanipun Sinuwun Prabu Sri Bathara anu Sinuwun Prabu sapa Gong Duryudana. Mula rasa cepet-cepet to. Sinuwun Prabu Duryudana menika sepisan kula menika ngaturaken sembah pangabekti angka kalih kula kepareng badhe mboyong kondur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Upamane Werkudara lan Janaka adiku diboyong bali marang Praja Ngamarta ora gelem. Oh lah niku teges pancen pun do duwe niat kepengin nyawiji kali para Kurawa. Nek ngoten Semar kalih Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna gumlar wonten jagat menika sampun boten wonten ginanipun. Boten ginanipun. Mergi menapa? Sinuwun Ndarawati menika dados pujangganipun para Pandhawa. Semar menika dados pamomong. Lah nek sing dimong karo sing nuwun sewu para Pandhawa menika sakmangke sampun gugu karepe dhewe. Ateges Semar wis ora ana gunane, Sinuwun Kresna wis ora ana gunane. Nek ngoten klebu kula Bagong kalih Gareng ya wis ora ana gunane nderekke ndara-ndara Pandhawa. Mung sakniki kari dalan loro. Ndara Werkudara Ndara Janaka niku abot lenggah teng mriki napa abot tresna kalih Sinuwun Kresna napa anu Bapak Semar. Nek abot kalih Bapak Semar Sinuwun Kresna mesti purun kondur. Ning nek tetep lenggah teng mriki, ya wis mboten napa-napa kula ora arep peksa. Ora arep meksa. Ning Pandhawa kelangan Semar, kelangan Sri Bathara Kresna, kelangan Sri Petruk, kelangan Bambang Bagong. Ngaten. Pun niku mawon atur kula kersa mboten kersa sakmangke kepareng panjenengan kula aturi paring dawuh lan anu Ndara Werkudara Ndara Janaka sakmangke kula aturi nanting Ndara Werkudara bilih sowan kula menika badhe mboyong kondur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Cekap semanten atur kula nek wonten lepat diagung pangaksami. Petruk, Wonten dawuh sumeneya sawetara aku tak dangu lawan kadangku Dimas Werkudara. Wah, Duryudana kakangku piye? Pun kakang ora usah dadak ngambali apa kang dadi ature Petruk.
Mesti wae si Adi wis midhangetake, Yayi, mangsa borong tak paringi Purbawasesa babagan perkara iki, Werkudara. Banding aku wis diwenehi parilah karo Duryudana kakangku, mula sing arep wangsulan dudu Duryudana ning aku. Mangke niku malah prayogi. Kersanipun Ndara Werkudara pripun? Kowe tekan kene diutus karo sapa? Kalih Sinundrawati kalih Bapak Semar. Wigatine Boyong Ndara Werkudara. Mula saiki aku tak takon karo kowe. Nggonku Suwita karo Begawan Dewa Buddha dasare apa kok diklerokke dening Semar apa dening Kresna kakangku? Mboten nglerokke. Mboten nglerokke niku mboten. Sing jeneng tiyang gesang wonten ing alam padang menika pancen diwenangake nggayuh undhaking kawruh ngudi wuwuhing ngelmi. Niku nganti tekan umur pinten mawon nek isih tumangkar budine akal pikirane isih kena dienggo jak nyambut gawe. Wong niku dirangake budidaya golek ngelmu merga ngelmu niku mugenane tumraping wong urip. Ning kula nuwun sewu, nek panjenengan lenggah teng mriki niku janjane dadi ora apik pocapane dadi mboten sae. Mula Bapak Semar kali Sinum Prabu Bathara menika ngersakaken nek arep Suwita ya Suwita wae. Ning kula nuwun sewu, le Suwita menika pendak dinapa, le arep medhar kawruh menika pendak dinapa, panjenengan rawuh teng negara Ngastina. Nek wis rampung le medhar kawruh, kondur teng Jodipati, aja ninggal jiwaning kasatriyan, kewajibaning kasatriyan. Panjenengan menika dadi satriya lho. Panjenengan menika dadi satriyaning praja. Satriyaning praja niku duwe kewajiban tentreming negara, tentreming kawula, mboten mung tentreming kawula, tentreming negara, ning tentreming jagat menika wonten pundhaking para satriya. Ha nek satriyaning kerem ngangsu kawruh terus ninggal karo kewajibaning kasatriyan, donya niki rusak. Donya niki rusak. Kula nuwun pamunten lho. Wong srawung menika gumantung srawunge. Ngoten. Kuwatiring Bapak Semar niku nek nganti Ndara Werkudara niku wis dadi satriya sing apik, satriya sing becik, mongko srawuh wong elek. Kula nuwun pamunten, sing dikula sebut wong elek niku Kurawa. Niku bakale dadi elek. Wong elek srawuh wong apik, mongko akeh wong apik tinimbangane wong elek. Sing wong elek mau dadi apik niku wis hukum alam. Pun nek mboten percaya. Bagong niki mbiyen apik ning campurane maling. Sakniki wis gelem nyolong, ha to sukses. Bangga dheke. Ngoten. Niku tenan kula ora goro. Mula sampun ngantos panjenengan kelepetan dedosaning para Sata Kurawa. Panjenengan Suwita kena. Ning kula nuwun pamunten lho. Nuwun pamunten. Pendak mangsa kala diparingi kawruh kemawon panjenengan rawuh mriki. Nek wis ya bali. Bali terus nindakake kewajibaning kasatriyan menika langkung prayogi. Petro. Nun. Aku sapa? Lho piye iki, Gong? Aduh. Wis lali ro dheke dhewe. Jenengan Ndara Werkudara. Kowe ming batur, kowe ming gedibal. Semono uga nadyan jenenge Pamung, derajate Semar ku ya gedibal, derajate Semar ku ya batur. Ora usah ngereh karo uripe Bendara. Ora usah dadak ngereh karo uripe Werkudara. Dina iki aku ora bakal bali marang negara Ngamarta yen durung rampung kesaguhan sarta kewajiban ingkang ditindakake dening Bapa Penembahan Dewa Buddha. Taunana Windanana. Nek ngoten sampeyan mentala kelangan bapak, kelangan Sinum Prabu Bathara Kresna. Wah, tinimbangane duwe pamong, duwe pepayung, duwe pujangga sing ora mikir katentreman. Luwung baya aku nang Ngastina, Suwita karo Dewa Buddha sing mikir katentreman, ora kaya Kresna karo Semar ora tau mikir katentreman. Mundur! Ya. Saiki karepmu piye? Sermu piye? Gong. Iki Ndara Werkudara. Kuwi dudu mungsuh Ndara Werkudara. Kowe menang cangkemmu menang ora? Wonge ajak rembugan wis ora kena. Maksude piye? Tulodake gedhe dhuwur terus cah cilik-cilik diunak-unakke men wedi ngono wae piye? Nek kowe wedi ya. Nek aku blas ora wani. Anu ora wedi. Wis karepmu nek ana apa-apa tak tanggung. Lole. Yang aku anggres nesu ngungkuli Baladewa andane. Mangsane nanti etor truk. Golek rokok. Aku titip ya. Orang kei dit kok titip.
apalan kowe. Apal wae. Anggere nang wong tuku rokok kok aku sisan. Aku sisan. Apa ya? Hah? Lo tak takon. Sinuwun Darawati mangunake ora gayuh katentreman. Nggon pundi? Kula tak takon. Wah, lah jebulane sampean wis keblethok karo ngelmune Dewa Buddha. Mbok menawa sampean wis dicuci otahe. Nganti ora eling karo Semar, ora eling karo Prabu Kresna. Kaya ngono kuwi. Werkudara kowe. Bareng gedhe saiki wani kowe. Biyen ngerti dek cilik tenjiang. Aku dek cilik wujud bungkus. Ngerti apa iki ra tak kareti. Ben jeplak bungkuse mbok men. Mangkel aku ora. Wah. Dipresani piyayi pirang-pirang kuwi malah wani karo Werkudara. Sing kula wanani dudu sampean, ning sifat sampean, watak sampean. Sing saniki lali karo Semar, saniki lali karo Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ki nek gelem adeg Nalendra, ora kebotan kewajiban momong Pandhawa, wah wis kuncara asmane. Ning mergo ana tepi kewajiban minangka dadi pujangkaning para Pandhawa, nganti kewajiban kulawarga sok ditinggalke netepi kewajiban momong karo Pandhawa, ngemong karo Pandhawa, ngesuhi para Pandhawa. Saiki Pandhawane do malih tinggal. Bagong. Ora sampeyan melu jan. Sami jan. Su. Hah? Karemu piye? Bagong nek ngene iki padhangane wani, petengane apa meneh? Aku padhang wani, peteng wani. Ah petenge bener kok aku. Kok meneh padhang? Mana isine? Bagong tekan ndi omongane malah ora. Arep kepiye? Wah, Ponokawan wani karo Werkudara. Ora metu njaba tak idak mutar nek kene. Oke, ayo metu njaba legane ati ayo. Mungsuh kok copet. Kapusan dhek. Ora saya kae goleki sapa kae cengak-cenguk. Aku njrantah ndelik nang saka guru. Terus balik mrene meneh. Bocah ki nek bakoke pancen wis gugu karepe dhewe tenan. Ya men apa arep. Mangsaku wis do ngendemi Ndara Werkudara. Ora trima. Bagong. Non. Yen pancen ora trima perkaramu ora karo aku ning karo Dimas Werkudara. Aku kan karo Dimas Werkudara. Apa? Anggepe Kang Mas Bagong kan perkara Dimas Werkudara. Iki piye karemu? Sampeyan dielekke kok ora kena. Sampeyan dikandhani ora kena. Malah ngunekke Semar ora mikir katentreman. Dasarmu apa? Semar tok anggap ora mikir katentreman. Hah? Duh. Kula tandangane Ndara Werkudara. Saman weruh kula nggih, training ngenten iki mboten melas. Ora. Rasa kamanungsane nanti. Nganggo training mburi teles ngarep garing. Panjen Bagong menika pancen ngatur menika. Bapa menemban kados pundi? Duryudana, aku tak omong karo kowe Duryudana. Dene anak-anake Semar malah wis prapta ning negara Ngastina ngandhakake yen to satemene Nata Ndarawati lan Semar wis manunggal. Kang mangkono aku duwe panyakra bawa. Yen to pancen Ratu Ndarawati kuwi ratu ingkang lantip panggrahitane. Ketitik wis weruh kelawan kahanan ingkang dumadya ning praja Ngastina. Inggih kula piyambak ugi gadah panyakra bawa ingkang kados mekaten Penemban.
Arjuna kula wonten maring adhawuh. Kowe aja meneng wae. Ewang-ewang ana kadangmu Yadipati nggone nyekel Petruk Bagong. Yen perlu Petruk karo Bagong, apa yen mengko ana sedulure meneh sing melu dipateni kabeh. Mengko yen wis tekaning pati kabar sumebar. Semar krungu anak-anake padha tekaning pati tak kira Semar bakal pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan, gampang nggone mateni wong sing ora duwe kekuatan Janaka. Mulat para Sang Arjuna semuanya. Aku percaya yen kowe karo kakangmu tak kira ora bakal kabotan yen to gawe pati ning Petruk gareng apa dene Bagong. Nyuwun pamit tambahi mestu penemban. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kejaba saka kuwi Kurawa diketapake. Panakawan dikepung wakul baya mangap aja nganti digawe urip ninggih ngestaken dawuh liranan paduka anak Prabu kula semanggaken paman Plasa Jenar Bapa Penemban Duna wonten dawuh nggih sesarengan kan Bapa Penemban Dewa Buddha kula dherekaken manjing salebeting kedaton Kembul Andrawina kaliyan ingkang putra Ngastina. Oh nggih ngestaken dawuh paman wonten timbalan babar pisan budhana kang padha sebo jeneng ingsun kundur kedaton kawula nok menestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan anak Prabu Ngastina sampun ngantos kados lari-alit paman Plasa Jenar. Ndara Werkudara lho Gong, Ndara Werkudara kowe iki sadar ora? Aku tok waneni Ndara Werkudara kuwi njero kowe iki embane kaya timun mungsuh duren, kowe timune Ndara Werkudara durene. Kok meso tok waneni? Aku percaya nek kowe iki wong kendele kliwat. Ning nganggo hitungan, nganggo ukuran. Terus maksudmu iki awak dhewe bakal modar. Aku tak takon karo kowe, wong urip ki sing dinteni apa? Hah? Wong urip ki dinteni apa? Dinteni mung antri modar, gedhong ana kuncen ana, nek pestine mati. Ngono kok bingung. Ning matine awake dhewe saka Ndara Werkudara. Ora apa-apa. Wis ta. Nek pancen kowe wedi ngadepi Ndara Werkudara, kono mulih kono. Cah jirih ora. Aku sing ngadepi. Kowe arep ngadepi nganggo apa? Lah arep ngadepi nganggo apa? Nganggo uthik. Nganggo uthik dengkulmu kuwi. Aku omong tenanan iki. Aku ya omong tenanan. Ha iki lho truk nang kene iki lho. Kowe karo aku iso ora cocok ngene iki. Dikongkon bapak supaya mboyong Ndara Werkudara, bareng Ndara Werkudara nesu, tak waneni kowe wedi. Njok piye lek arek iso mboyong? Iki nek dinggo. Rameng dijreske tok. Lu anggape ndas kuwi pentolan korek ngono piye? Dijreske dengkulmu ra. Kae, Ndara Werkudara nek tekan kene, Petruk Bagong wani karo aku tidak modar. Kowe piye kak iki? Ngene wae wis. Iki mbangane kowe karo aku padu. Kowe mulih nek pancen kowe wedi mati, kowe mulya. Werkudara tandangane. Sudet kuku Pancanaka. Weh, aku nggawa dom bundel. Ku ya iso nggo nyudet. Nek ngemunana. Pancen setan lan omongan kowe iki marai mangkel tur ra kena digenahke kowe. Wis ta santai wae. Sapa-sapa sing kira-kira mempalangi dhewe arep mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Kurawa. Ah, nek kowe kecil. Wani karo Kurawa. Lho gaweamu. Lah kowe, aku sing abot-abot. Engko nek Kurawa maju kowe sing nandangi. Nek Werkudara Ndara Janaka sing maju, kowe ora usah melu-melu. Aku ya ora melu-melu. Setan tenan. Terus piye? Sing arep mandang sapa? Mengko golek tukang. Golek tukang digulmu mlosot ora. Iki aku tenanan. La apa? Ngandel ora. Wah, bledug mangampak-ampak. Ora pangling kae gong barisan Kurawa. Ah, gaweamu. Kowe sik maju mesti Kartomarma, Aswatama, Durmagati, Citraksa, Citraksi, Dursasana. Kecil. Petruk nang diti papan anggere mungsuh Kurawa wis menang. Wis iso dititeni karo wong delok. Bengi iki mesti menang. Oke, tandangane. Nek sik maju Werkudara, kowe mlayu lapor aku. Ya. Ngono ya? Heeh. Wis aku ngaso sik ya. Ya. Iki lho di 3.000. Nggo ngopo? Aku ngelah, Tru. Kula es ta.
teh kulon kuwi. Ngono angkringan kuwi. Heeh. Karo ngetungi. Oh ya. Senengane ora. Hati-hati ya, Tru ya. Kartomarma. Boto karo jagone. Heeh. Langsung takoni wae, Tru. Ya. Bekti kula Rekenopati, ya Petruk tak tampa. Rawuh mriki wigatosipun pancen sengaja aku ngetapake para sata Kurawa ki nen bujung kawan lakumu. Ngoyak kula. Iya. Wigatosipun kok ngoyak kula? Petruk ora sah dadak tak tedeng aling-alingi. Dina samengko pancen apa kang dadi gegayuwaning Begawan Dewa Buddha ana sambung rapete karo bapakmu. Lho. Sambung rapete kali bapak kula? Sang Begawan Dewa Buddha dina samengko bakal murungake Bratayuda Jaya binangun ngrukunake Pandhawa lan Kurawa. Mongko syarat sranane iki ora baen-baen. Dianggep ana wong loro ingkang tansah nglincipi carang papak, nglincipi singating Andaka. Siji Nata Ndarawati, loro bapakmu Semar. Mula dening Sang Begawan Dewa Buddha, bapakmu Semar karo Nata Ndarawati bakal disirnakake. Yen Nata Ndarawati lan Kakang Semar sirna, para Pandhawa lan Kurawa bakal manunggal tetunggalan dadi siji. Mula sadurunge bapakmu tekaning pati, anak-anake dhisik kudu tekaning pati, Petruk. Piye iki jare jatahku? Meneng aku rada mangkel ya. Mangkel masalah mau muni apa mau? Bratayuda arep diwurungke. Heeh. Syarate Kurawa arep mateni bapak karo mateni Sinuwun Ndarawati. Weh lah pancen iblis tenan kok kowe ni. Gong kuwi patih. Ora urusan. Pati yo anak cangkem elek. Hah? Aku tak takon karo kowe ni. Tak takon Wangsulana. Iya. Sebabe apa wong arep gawe rukun kok dadak tumbale nyawa? Aku tak takon. Terus bapakku salah ya apa? Sinuwun Ndarawati salah ya apa? Hah? Nek Dewa Buddha niat arep mulungke Bratayuda rasah nguthek-uthek karo wong sing tentrem, rasah ngogreh-ogreh karo wong sing kepenak uripe. Kurawa ya ora pisan ora pindho. Mesti gawe sulaya, mesti gawe cintrakane wong sing uripe tentrem. Saiki ngene, kowe arep mateni Semar. Pateni. Ning Semar kuwi duwe anak, siji Gareng, loro Petruk, telu aku. Aku arep tok pateni sisan. Nek kowe iso mateni aku karo Petruk, sasat iso njara langit. Coba wae. Rasa nggo Kartomarma. Kartomarma mungsuh Petruk, kowe mungsuh aku. Uyui. Rangkok nguyui. Kebelet ya. Mangkel. Iki sing marai provokator geger ngendi-endi ya menungso siji iki, Tru. Nek ora diajar ora dikapokke tuman wae. Bagong, ora ura-urapan suaramu. Iki paman patih, iki patih wong nomor loro ning negara Ngastina. Wah, aku panjat pinang nomor 1. Ora tau tak pinange tak panjat kok. Ngeyel aku. Ayo, nah dicoba. Kartomarma Bagong Petruk mateni kendharat tangane Kartomarma. Terus siap, Truk. Mundur tandangane ora sampe melu. Ayo. Atur sumbar kuwi tapi malam. Mati ya.
Bol diajamu palem. Ayo, amuk. Iya, ora. Hati-hati le gong, ora ning nggon ora ning nggon Padang lho, Gong. Tumbake akeh banget. Yong. Iya. Wis kena, wis. Wis tak omongi ngayel. Padang iki Ora. Nganti iso ngeneng aku, bumi langit tanggep. Ana masalah apa ta? Tumbak pirang-pirang kowe iki nek nganti jedul malah kena tumbak ngrekoso. Bajigur. Minggiro. Minggiro, ngene iki lho. Nuntutke Ndara Janaka pirang-pirang taun kok anggrana tumbak ra iso endoe nek cara aku isin. Yo. Iya, ora. Iya. Waduh. Kedisian lah munggah. Der. Aku nyandang ngene iki ora ndek kekuatan, ora ndek aji-aji isin aku, Tru. Wah. Duwe aji-aji to. Wis meh setahun ra tak gunake aji-aji. To, wes omong ya. Delan. Bapak lunga tapa biung meteng tuwa tes dadi banyu. Panah. Tumbak aku wong suci. Ora luput ora kleru. Kowe ngenangi aku tumbak ampuh dadi tumbak rongsokan. Dal kilon. Mulih. Ngono ku langsung. Ngesel-ngeselke awak. Piye mau, Gong? Bapak lunga tapa biung meteng tuwa? Tes dadi banyu. Ya. Tes. Bapak lunga tapa biung meteng tuwa? Tes. Tese tengah-tengah. Nek urung tes. Oh, bapak lunga tapa biung meteng tuwa tes. Apalke sih ora digunakake terus. Bapak lunga tapa biung meteng tuwa tes dadi banyu. Gang. Aku wong apik. Ora tau tumindak elek. Ngenangi aku. Dadi tumbak rongsokan. Ayo balik. Wah, wilehmu nggahi nendi to? Lehmu entuk nendi kok gleleng men? Aku nena dosa. Sebabe aku iki bar nyolong ndok asin iki. Iya. Ngaku keneng tumbak we. Balekke terus. Ya, minggir balekke padake ra iso numbak. Petelo Ndara Durmagati dasar keparayana. Kowe aja ajul gede ya, kowe ngaku kalah kalau Kulawa kepenak patimu rasa dadak diajar dening Soto Kulawa. Rasaku kian gunung sing tanpa guna. Ning kene kowe apa aku sing menang? Bajigol kowe ora basa aku Bendara. Bendara ya men ora ya men. Ayo kowe aku sing tekaning pati. Ketibacane Durmagati ora takon tinjo akhirat. Kowe jawa jeng Durmagati. Nyo. Hai! Ujian. Model tidak ada. Apa kamu? Tidak ada model. Ayo gawa gaman. Oke.
glaji cengelmu Diwana. Hop! Modal we. Edan. Cetok. Iya. Sandal jepit ya Diwana. Jangan baca campur tenan we. Laki-laki anake Semar. Semar apa anake ya apa kabeh. Ayo, aku isi lagu bareng katasi aku ki pengenan party. Nganti kalah karo kowe nek aku diketahi wong kira. Temandang ning matane dienggo. Mataku kecer. Kecer dengkulmu ora. Lho kok kowe, Truk? Kaya mau Durmagati. Ha iki nang kene iki wong temandang ngawur iki nang ngene. Durmagati menclat ngliwati aku sing kok tendangi aku. Oh ya maaf. Ora ngerti mempeng banget. Agi antuk-antuk. Agi ngimpi aku. Ngimpi apa? Aku menggoda semene, Mbak, ngono. Setan ora. Mesuk dikandak-kandakke ora. Ayo. Bagong Petro nek wis nesu ene kanan ayo, aja mengi kerubutan legane atiku. Jah kula man. Seprika-sepriki nek kon musuh Panakawan. Bathuke kok tatu. Kenging nenggol. Anu kenging pusaka tumbak. Lho semangat. Piye, Dur? Lemuk. Lemuk. Remuk ngapa? Cilaka nang. Wis. Apa? Latrok jari ewos kok. Nyambut gawe ora apa-apa. Sone disetageni. Ora mung paitan lapian. Petro kula ajal gak apa-apa man. Nane kula di ajal ale Petro kali Bagong kula semanggaken. Wis nglekoso man. Sapa sing gurung maju? Swatama Citraksa Citraksi Durgempa. Sapa sing arep njajal mungsuh Panakawan? Matak. Citraksi. Gaman. Arep mungsuh Petruk. Nenek Sela. Ha iki wis ora ana sing maju iki lagi Sela. Oke. Nek nantang Petruk maju kene ketok awake. Perang kok nggawa prabot rumah tangga. Teteng krompiang ya? Heeh. Petro? Apa? Kok kowe ra basa karo aku? Sampeyan mrene butuh napa? Ngelaju. Utuh. Ngelabrak kowe. Nek pancen ajeng nantang kali kula, awi. Rupak wani, jembar wani. Sampeyan iso ngalahke Petruk kan bolong, bumi langit tangkep. Babu. Anggepmu aku bimbian kalah karo kowe saiki dudurung karuan. Mergo Citraksi mentas meguru anyar. Wela ya. Kok arep nyoba tanganku? Ayo.
rasah nganggo gamelan. Oh nggih. Wiyagane ben leren. Nggih. Aja endo. Gak aku aja endo. Wah kena. Tiba. Ya. Mati kowe. Iya. Abot. Ora usah diangkat. Glinding kowe. Mati kowe. Waduh. Kapok. Arep ngantem aku malah ngantem boyoke dhewe. Kapok ora kowe gedhe klangen. Becik. Niku malah ngrekoso man. Sebabe Petro kula cekel sirahe cek. cek ngono wae. Cek. Kuku kula dhukke sirahe ajeng kula antem oleh kula mulurke tangan memburi. Ah. Kena sirahe Petruk. Mboten. Lah kena. Kena boboyok kula man. Sajake mlete. Apa kuwi? Ora bener niku lho. Mlengse. Lah. Mlengse. Ya ngalah ya. Mumet sirahku ngrasake Kurawa. Dur. Maju ora? Maju nggih genah kalane pripun meneh kana ora ketang saubengan rong ubengan nggih. Dan ora wong joget kok sikil duncal-uncalke joget bebas. Wong edan bebas. Wah, cah edan. Petruk nun. Manut tak bonto awak krincung sikilmu. Kowe padhake Petruk ning menungso ndek perasaan. Mang Bonto mang krincung sikil kula. Nek Petruk ora iso ngopo-ngopo, nek Petruk iso ngopo-ngopo ngeten iki ampun sembarangan. Aja kok sampean krubuten sak Kurawa ora bakal tak tinggal unjan. Wah. Omonganmu sak penake dhewe. Wis iso ngalahke Dursasana. Sasat iso njara langit. Wah, coba ta iki. Ya, ayo. Opa! Ayo. Canda, ayo, banting, jotos, banting, jotos, ciwit, banting, pingkal. Yo, canda, banting, jotos, banting, jotos, ciwit, banting, pingkal. Ayo mburi, ayo mburi. Tos, banteng nyebarake ora. Tutuk pukul aspal modal. Kok kapake, Gong? Tak sireke pukul besi sik nggo ngempukke aspal lho. Aturna lara banget, mbok ben nglekan ora kowe. Kaya ngono perang kok ming banteng. Aja tos. Banteng, aja tos. Jiwet kekep. Anda selak melayu. Motor. Aduh. Canda. Banting.
Banting, jotos, ciwit, banting, bengkal. Matane. Lek to, lek dengkulmu mlacat. Arep ditulungi kok malah banting ting. Purwan, monggoan. Musuh Petro, musuh Bagong malah kewirangan. Rekake pamer kekuatan malah isin lho. Ming musuh Petro kok dirsakana kok nganti mundur kene aku isin. Kula kok biasa. Isin tinggal merem ilang. Wes rasa isin-isinan. Gerang anak Mas Werkudara, anak Mas Arjuna kula nyemanggakaken menika kados pundi nggih. Bapakku melayu-melayu Kurawa bubar ora karu-karuan. Ming nyekel Petruk karo Bagong Kurawa ora sembodo. Nggih ngaten menika kawontranipun para sata Kurawa. Nggedabyah kokean cacah ngrebda tanpa guna. Nyatanipun namung nyepel Petruk kaliyan Bagong kemawon boten saged kasembadan mila kula semanggaaken. Dawuhipun Sang Begawan Dewa Buddha Petruk Bagong dipun perjaya nek Petruk Bagong tekaning pati Semar badhe pepes bayu kang tapis mejahi Semar angel mijet woing ranti. Wah, Petruk Bagong aja mlayu.